Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwwata illa billah mambahda. Kang kula hormati para alim, para ulama. Kang kula hormati Sahibul Bait, nggih punika Mbah Haji Salim sekeluarga. Kang kula hormati sedaya jamaah mulah pikir. Monggo sareng-sareng kita puji syukur dumateng saudara Allah Subhanahu wa taala. Kang sampun maringi pinten-pinten kesehatan, pinten-pinten kenikmatan, inggih punika nikmat iman, nikmat Islam. Sehingga dalu menika kita saged nglampahi rutinan malam Rebo dalam keadaan sehat walafiat. Amin amin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Fal wajibu ngalaika ayyuhal mu'minu an ta'lama wa ta'taqida anna Allah ta'ala huwa alladhi yahdi wa yudillu wa yashki ila akhirih. Fal wajibu mongko utawi kang wajib ngalaika ing atase sira ayyuhal mukminu he wong kang padha iman iku antak lama ing yento weruh sapa sira wa ta'taqidalan nekotaken sapa sira yen annallaha ing setune Gusti Allah Ta'ala kalih maha sapa Allah wa ya Allah iku allazi dzat yahdi kang nuduhaken sapa Allah wa yudillu lan kang nasaraken sapa Allah wa yaski lan gawe cilaka sapa Allah wa yusnidu lan gawe bejo sapa Allah wa yuqarribu lan marekaken sapa Allah wa yubaidu lan ngedohaken sapa Allah wa yu'ti lan paring sapa Allah wa yamna'u lan nyegah sapa Allah wa yahfadu lan ngasoraken sapa Allah wa yarfa'u lan luhuraken sapa Allah wa yadurru lan gawe melarat sapa Allah wa yanfa'u lan gawe manfaat sapa Allah. Kita wajib sebagai orang mukmin mengetahui atau beriktikad bahwa Allah itu zat yang memberi petunjuk dan juga zat yang menyasarkan dan juga zat yang memberi napa niku cilaka dan juga yang memberi napa niku wau bejo niku napa bahasane kejembaran ngoten mawon. Wa yuqarribu ya zat kang marekaken, wa yubaidu ya zat kang ngedohaken. Wa yu'tilan napa niku zat kang paring, sing nyegah, sing ngesorne, sing ngangkat, sing gawe melarat, sing gawe manfaat Allah niku. Fa idza ngalimta mongko nalikane weruh sapa sira dalika ing mengkono-mengkono kabeh mau zat-zat sing ngangkat sing dhuwurne niku wau sedaya wa amantalan iman sapa sira bi kelawan sedaya niku wau kelawan madkur lawan dalil fal wajibu
mongko utawi wajibe ngalaika ing atase sira iku Allah tak tarido ing yen to ora napa niku wau mengo sapa sira ora mengo ngalallahi ing atase Gusti Allah fi syai'in ing dalem suwiji-wiji bayane fa min af bayane syai' min afngalihi saking pira-pira penggaweane Allah. Terus setelah kita mengetahui bahwa semua yang mengangkat sing ngesorne sing gawe cedhek sing gawe jembar sing maringi rezeki niku Allah, mongko wajib awake dhewe aja mengo kalian Gusti Allah di segala hal. Titik pun boten pareng mengo. Boten bareng mengo, boten pareng musuhi sedikit pun ing ngatasé Gusti Allah min afngalihi sedaya pekerjaan Gusti Allah niki kita boten bareng musuhi. Ora leh mengo kudu diadepi. Ngoten. Baik itu sing penak, baik itu sing boten penak. Aja sampai ndak ngadepi. La zahiran wala batinan. Yo pas kena sing batin ya kudu diadepi. Batin ini bangsa jero. Batin itu bangsa pekerjaane ati. Zahiran bangsa pekerjaane zahir awak. Ngoten niku. Dadi ndak oleh mengo baik dengan hati walaupun dengan anggota badan. Boten pareng. Soalnya napa kita sudah beretikot bahwa semua yang mengerjakan ini Allah. Yang membuat kita sengsara, yang membuat kita penak niki Allah. Sehingga kita tidak boleh mengo dateng Gusti Allah. Walisanul iktiradi utawi lesan iktirad, lesan mengo iku antakula yen to ngucap sapa sira lima krana apa kana ana apa hada iki wali ayi syai'in lan krana endi-endine suwiji-wiji kana ana apa hada iki wahala lan kinaya apa kana ana apa hada iki wa bi ayi dan bin istahaqqa fulanun. Jadi iki apa to iki? Ngoten iki mboten pareng. Allah ki nyapa lho iki. Kok gaya aku ngene iki. Mboten pareng ngoten niku. Mboten pareng. Lah wong sing ngono kuwi berarti ngekaki dosa. Itu kang ngucap ngono-ngoten niku. Allah ki apa to iki? Aku wis ngene kok panggah ngene ya apa to iki, Pak? Lima krono apa ngoten niku krono apa Allah ki aku kok ngene iki ngoten niku boten pareng wa bi ayyi dzambin istahaqqa fulanun sebab endi dosa istahaqqa ngekaki sapa fulan majaroma ing barang jaro kang lumaku apa mangalai ing atase fulan ngoten niku wis ora oleh nyapo iki digawe apik ya ora salah nyapo iki digawe elek ya ora oleh nyapo iki kono apa ya Allah kok ngene iki ngoten niku sing boten oleh contone lesane mengo ni ngoten niku paman mongko ora ana wong ajala kang luwih bodho miman tinimbang sake wong iktarodo kang mengo sapa man ngalawahi ing atase Gusti Allah fi mulkihi ing dalem keratone Allah. Wong sing paling goblok kuwi wong sing mengo kalih Gusti Allah. Dek enek sing bandingin gobloke. Tiyang niku lek pun iktirad kalih Gusti Allah di dalam keratone wayuna singuhu lan maitu sapa man ing Allah bismutonihi maitu kerajaan Gusti Allah dan lain sebagainya. Wong sing paling goblok dek enek sing
Sing ngumpul sing ngumpuli. Wa wa utawi man mangadali kasatane mengkono-mengkono ngomong kono mang. Ngomong kono mang mengo teko kerajaane Allah. Maitu kekuasaane Gusti Allah. Sing ngerti ngoten niku annahu ing sedune Gusti Allah bahwa utawi man mangadalika sangkane mengkono matur iku yaklamu weruh sapa man yen ana istune Gusti Allah taala wa ya Allah iku al-munfaridu ijen ngerti lek Allah kono meng ijen dek nek bature bil khalqi kelawan dadekaken wal amri lan dawuh wal hukmi lan ngukumi kabeh dhewe yang niku ngertos lek niku kerjaane Allah piyambak. Lek ngukumi yo piyambak. Ngatur yo piyambak. Yaf'alu agawe sapa Allah maing barang yasa'u kang ngersakaken sapa Allah. Wayahkumu lan ngukumi sapa Allah maing barang yuridu kang ngersakaken sapa. Itu terserah Gusti Allah ngerti. Jane yang ngerti wong kono mung tangga ngucap iki krono apa to iki? Krono apa to iki ngoten iki. Ngerti wong bendina yo ngaji. Nek kabeh perkara kuwi sing gawe Gusti Allah iku kerjaane Gusti Allah. Ngerti, tapi yo panggah ngoten niku unine. Mengo kalih Gusti Allah. Sembarang sing ngatur kuwi Gusti Allah. Ya terserah Gusti Allah. Arep dihukumi piye mawon ya terserah Gusti Allah. Apa dia rasa nentang? Rasa nentang. Walau selalu nama yaf'alu. Lah Gusti Allah ndak bakal ditakoni apa sing dilakoni. Mboten mungkin walau selalu nama yaf'alu terserah. Dek nek sing bakal nakoni awake dhewe wis iki bakal dipun takoni atas perbuatane ning alam donya benjing ngoten. Wahum yus'aluna balik awake dhewe sing ditakoni atas perbuatannya di dunia. Debel minal wajibi balik saking kang wajib ngaleka ing atase sira iku antak takidayen to nekotaken sapa sira yen annajame nga'ab ngalillahi setuhune sekabehane pira-pira penggawene Allah iku waqa'at tumiba apa abnal wala ala wajhin ing atase sak dalan ing atase siji wajah la ahkama ora ana kang luwih kukuh minggu tinimbang saking wajah wala adalan ora kang luwih ngadil wis kabeh pokoke ndek sing bandingi mboten enten sing bandingi sing luwih ngadil nggih Gusti Allah sing luwih kuat oleh ngukumi nggih Gusti Allah ndek sing bandingi wala abdalalan ora ana kang luwih utama minggu tinimbang saking wajah wal akmalalan ora ana kang luwih sampurna blas ndek enek sing luwih abdal sing luwih sampurna apa-apa yang sudah diputuskan oleh Gusti Allah apa-apa yang sudah dikerjakan Gusti Allah niku ndek enek sing luwih bandingi ndek enek sing luwih abdal ndek enek sing luwih sampurna kudu ngakoni ngoten niku awake dhewe bahaya utawi iki yakin kalian iku wau iku hukum ridho hukume ridho bi af'alillahi kelawan pira-pira penggawane Gusti Allah ngalau wajil ijmali ing ngapase dalan gemblengan ora princi lemah le iktikad datang Gusti Allah ridho datang apa yang dikerjakan oleh Gusti Allah niku dalam wajah gemblengan berarti perinci pokoknya kabeh ini pokoknya pekerjaan Gusti Allah awake dhewe ndak oleh ningo ndak oleh menentang ngoten niku dihukumi ridho dengan apa-apa yang dikerjakan oleh Gusti Allah. Tapi wis ridho mawon. Terserah Gusti Allah lah pokoknya. Ora sah reno-reno.
terserah Gusti Allah. Nggih abot memangnya abot. Jika anu titik ngono ya wis Rasulullah awake dhewe. Bon. Wa amma ngala sabil tabsili, nah ini tafsir sakniki wae kan geblengan. Semua itu kerjaan Gusti Allah. Awake dhewe kudu rido, ndak oleh menentang kerjaan Gusti Allah iku namung geblengan. Geblengan niku. Sakniki wa amma ngala sabil tafsili. Lan anapun utawi dalan perincian iku fa innal umura mongko setuhune pira-pira perkara allati tahussuka kang tertamtu apa umur ing sira ngalakis maini iku ing ngatasé napa niku rong dunduman. Enek loro diprinci, enek loro diprinci niki. Minha iku setengah saking umur ma utawi perkara yalzamuka kang tetep apa ma ing sira contone kasihati kaya sehat wal hinalan lan sugih. Wahada kismu utawi iki tunduman iku layu tasawwaru ora tinemu fi ing dalem hadal kismu apa suhtun Rasulullah. Tunduman sing pertama ya kayak kesehatan pangga sehat, dikai sugih bondo oke pokoke penak. Nah, tunduman sing iku lho sing awake dhewe biasane mboten Rasulullah, ndek enek Rasulullah. Wong yo sehat, butuh duit yo eneng, butuh mobil yo eneng, jadi enggak mungkin Arab Rasulullah. Itu tunduman yang pertama. Ilamin khaisuna baruka kejaba saking sekirane utawi peninggal sira ilaman maring wong faddola kang paring fadl sapa man ngalaika ing atase sira bidalika ing dalem mengkono-mengkono sehat lan sugih. Jelas penak. Boten enten Rasulullah lek kebagian sing niku. Nafal wajib mongko utawi kang wajib nalika ing ngatas sira indau ing dalem nalikane dalik sehat sampai sugih apa sing wajib antardo yen to rida sapa sira bima kelawan barang sama kang bagi sapa Allah Gusti Allah laka maring sira min haitsu annalahu saking sekira setune ketuwe Allah Subhanahu wa taala an ayab ngala utawi yen to gawe sapa Allah fil mulkihi ing dalam keratone Allah agawe ma ing barang saakang resakaken sapa Allah aumin haitsu annahu utawa saking sekira setune Allah taala iku pat ikhtaro milihaken sapa Allah laka maring sira ma ing barang wa kang utawi ma iku aslahul luwih patut laka kedue sira pokoke iku wis Allah tok pokoke ngoten niku Allah tok ngate ya pas ngetokne kekuasaane gawe penak pas ngetokne kekuasaane gawe sehat ngoten niku bal angsabu lan kang luwih pantes likhalika maring tingkah sira wa hadza akmalu utawi iki kang luwih sampurna pas ngetokne kekuasaane sehat pas ngetokne kekuasaane napa niku wau maringi sugih iku tunduman sing pertama. Blas ndak Rasulullah awake dhewe lek ngono kuwi. Boten Rasulullah. Wa min dalan itu setengah saking umur ma utawi barang layu lazimuka kang ora mesti apa ma ing sira. Contone kalmaso ibi kaya pira-pira bilahi wal amrodi lan pira-pira lara wal faqoti lan fakir utawa kemlaratan faharamun mongko haram ngalaika ing ngatasé sira apa ayatabar roma yen to bosen sapa sira bisain kelawan suwi-wiji min dalika saking mengkono-mengkono
masuk amrot. Nah, iki lek pas Allah ngetokne nggih, kekuasaane awake dhewe dikai musibah, awake dikai lara, awake dhewe dikai fakir. Ngono kuwi ya haram hukume nyata awake dhewe bosen. Haram. Aja waleh lek pas awake dhewe ngoten niku, ngoten. Lek mau kan jelas penak sing wau. Aja bosen lek pas Allah ngetokne kekuasaane mesti neng musibah, neng loro, neng fakir. Haram. Awake dhewe lek bosen niku au tajza'a utawa gresula sapa sira mindau ing dalem nalikane fakir, loro. Enggak oleh gresula. Soale mang pas penak awake dhewe ya marem lho nggih. Lha pas wayah kena Gusti Allah ngai musibah kok awake dhewe gresula. Mboten pareng soalnya wis iktikad bahwa semua itu kerjaannya Allah. Kita wis iman, wis yakin bahwa semua itu kerjaannya Allah, maka ya apa-apa yang terjadi pada kita tetap kita terima dengan ridho. Ojo marem-marem lepas penak tok. Lepas penak ngulem Gusti Allah ndak karu-karuan. Lepas ra penak mah itu Gusti Allah piye iki. Gusti Allah kuwi jane piye to iki bakal ngono. Dosa gedhe niku. Dosa gedhe. Wal akmalu utawi kang wis sampurna laka kedua sira iku antardo. Yen to ridho sapa sira, batas lama lan pasrah sapa sira. Sing paling pas niku nggih niku. Sing luwih sempurna awake dhewe kuwi ridho karo ketetapan Gusti Allah, pasrah karo ketetapane Gusti Allah. La fa illam tastati mongko lamun ora kuwasa sapa sira ya fal tasbir mongko sabar sapa sira. Wa tahtasib lan muriya ganjaran sapa sira ya wis. Oleh kula lek aku iso sabar ya oleh ganjaran. Golek ganjaran ae lepas ra penak. Ora penak ya kon sabar terus yes golek ganjaran ngoten mawon. Lek ngene iki bek engko malah oleh ganjaran saking Gusti Allah. Lek kena musibah kuwi den ngelongi dosa ku ngoten lho carane. Tapi nggih abot to nggih abot. Mumet ngene beh gresula. Niku kula piyambak pas cekut ngono ndas kula sujud lara, rukuk lara niku gresula kula niki. Nggih. Paling kok mboten kula tok paling ngoten niku. Nggih. Nggih. Ngoten niku carane. Lek pun ngoten kan mboten dawuh njaluk tulung bisa beriwas sholat. Pasta'inu bisa beriwas sholat. Njaluk tulung dengan sabar dan dengan sholat. Kala dawuh sapa Nabi Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawuh ngeten, "Ubudu ibadah sapa sira Allah Gusti Allah oleh mung ibadah birridho kelawan ridho ikhlas maksudnya ngoten. Jika apa ayo ikhlas nih Gusti Allah. Pokoknya jadi kita yakin ini dari Allah, insya Allah kita saged ikhlas. Dan dipantok nih ngoten mawon. Asalipun ibadah menika. La fa ilam tastati mongko lamun ora kuwasa sapa sira, tapi sabri mongko iku tetep ing dalem sabar ngalama ing atase barang takrau kang seneng sapa sira. Khairun kasihun ngoten niku oleh kebaikan sing akeh-akeh banget. Ngoten niku. Nyata ya angel sabar karo perkara sing ora disenengi niku angel. Lara niku kan gak seneng awake dhewe. Kok kon sabar? Nggih. Kan yo angel ngoten niku. Melarat kan yo ora seneng awake dhewe kok kon sabar kok yo abot. Ya gara-gara abot niku ganjarane oke. Lek sing enteng ya ndak oke ganjarane. Wong enteng kok. Enteng ganjarane nggih mboten kathah. Nah terus haji niku ganjarane swarga.
Tapi yo abot lakonane. Ngoten kaji niku. Haji sing mabrur balasane tidak ada lain kecuali surga. Lah surga niku pahala sing paling besar sekali, gede banget, makane yo abot. Abot banget. Bahkan wonten dawuh, wonten riwayat ngeten. Ketika saking sinten Abdullah. Ketika Abdullah niku teng Arafah, ketika Abdullah niku teng Arafah, keturun teng riku. Keturun teng riku. Teng Arafah ngriku, pas wukuf teng Arafah. Lah ternyata enten malaikat loro jagungan. Jagungan nenek malaikat loro niku wau. Dalam mimpine Abdullah niku wau. Jagungan ngeten. Iki wong kaji iki wong sing wukuf ning kene wong pira iki? Takon ngoten malaikat sitok ning sitoke. Oh wong 6.000. Wong 6.000. Lah sing mabrur niku wong 6 tok. Wong 6.000 sing mabrur wong 6 tok. Kados ngoten niku lho. Dadi angel banget kaya golek dom ning Jombang ngoten niku angel golek kaji mabrur niku. Wong 6.000 sing mabrur niku wong tapi wong 6 niku wau nggawa iso nyafaati wong 1000. Dadi kabeh marih mabrur gara-gara wong 6 niku wau. Wong 6 niku iso nyafaati wong 1000, wong sitok-sitoke 1000. Berarti wong 6 kan 6.000 malih pas. Mabrur kabeh ngoten niku. Pas teng Arafah niku. Dados angele kados ngoten menika pados kaji ingkang mabrur. Soale ganjarane nggih gedhe arupi swarga. Tapi kita pun sama. Tak niki kaji nggih angel, nggih suwi, nggih nyelot larang. Umroh ya mudah. Niki umroh barang mudah lho, Pak. Biasane 35 iso 40. Nggih. 40 sakniki sing biyen 35 mudahe minim 5 juta. Enek sing 6 juta, enek sing 7 juta. Tapi daripada kaji kan murah, umroh yo langsung budal. 2 bulan, 3 bulan iso budal. Padha wajibe kan ngoten. Padha wajibe. Haji yo wajib, umroh yo wajib. Haji wajib sepisan, umroh yo sepisan. Lek saiki haji angel, mare yo wektune suwi awake dhewe wis tuwek, japanku yo wis mati, umroh wae. Sesasi iso budal, 2 sasi iso budal. Ngoten niku kudune, mau padha wajibe ya nggih. Padha wajibe. Dadi benjing niku kita dipun napa nggih, sing teng donya niku mumpun wajib umroh, terus mandang umroh niku nggih salah. Wong urung kaji umroh, mboten napa-napa. Si dhisik umrohe, wong yo wajib kok niku. Wajib. Jadi kudu umroh lek wis kuat umroh. Ngoten lho. Sepisan tok wae. Kudu umroh lek wis kewajiban umroh benjing. Wong duwe dhuwit 40 juta atau 50 juta kok ndak gelem umroh, mungkin wajibe kuwate umroh ya umroh dhisik. Baru umroh dhisik ning kono ndonga, terus daftar haji ya wis umroh. Besok haji napa dan sebagainya. Terus kudu umroh lek wis kuat umroh aja disimpen. Alah wong kaji urung kok umroh. Lah wong umroh iki ya wajib. Mboten sunat umroh niku wajib lho bagi orang muslim. Hukume wajib. Mbah, jenengan panen ngoten. Ponan enten duwe 50 juta. 40 juta. Nggih. Lah saniki kan pinten 30 juta ampun saged Bu. Budal nggih golek sing pirang dina ngoten. Sing 9 dina apa sing 11 dina, murah niku. Murah. Ganjarane gede lho, Mbah. Ganjarane gede. Benjing niku wonten dawuh ngeten. Ka'bah niku benjing matur dateng Kanjeng Nabi. Ya Muhammad, wis wong-wong sing towat ning aku
Rasa mbok urusi, sing ngurusi aku kabeh kuwi. Ngoten dawuhe. Dawuhe Ka'bah niku. Sampeyan ngurusi wong-wong sing urung tau tawaf ning aku. Mubengi Ka'bah. Ngoten lho, nggih. Ngoten niku benjing. Dadi benjing niku tiyang ingkang sampun nate tawaf teng Ka'bah, benjing teng swarga diangkut kali Ka'bah niku. Kanjeng Nabi Muhammad ngurusi umat sing dereng nate tawaf. Wonten dawuh ngoten niku. Dadi monggo ingkang sampun kuat umroh, monggo umroh mawon mboten sah haji. Padha wajibe niku. Dadi umroh nggih wajib namung sepindah saumur-umur, haji nggih wajib namung sepindah saumur-umur. Tapi lek wis haji berarti mesti umroh katut. Lek mi umroh berarti haji dereng katut. Tapi pun ditanggung kalih Ka'bah niku benjing ketika tumuk-tumuk neng swarga wis jadi diangkut Ka'bah aman ndak saya nek pitakon rena-rena. Ngoten. Dadi monggo nglumpukne titik-titik mumpung sira dono Mbah. Pun to saged mengke. Saged insyaallah saged. Penting punya keinginan yang kuat. Punya keinginan yang kuat. Soalnya lek haji wangel lho Mbah awake dhewe saiki. Umure wis umur 60 kok sik daftar haji. Wis umroh mawon wong sasi budal. Monggo. Nggih ngoten niku carane. Padha wajib benjing diangkut kalih Ka'bah wonten swarga. Wong cilik apa sedeng rasa mikir ngoten. Rasa mikir ngoten. Ya tapi nggih pun bingung. Benjing sing ahli jamaah teng masjid, salat teng masjid, mengko diangkut kalih masjid. Ngoten mengke kan ngoten lho. Ora tukang jamaah salat manggane ngomah ya ora kenal masjid, ora kenal musala ya. Wallahu alam bisawab. Nah kan ngoten. Dadi benjing bela kabeh masjid yo bela Ka'bah yo bela. Dadi sing penak monggo nglumpukne aja pangeh tuku PCX kae, Kang. Anjar. Tuku PCX ya tuku NMAX kae panggan. Sik nggih umroh dhisik. Kaji pikir mburi. Nggih. Oh, gadah saran ngoten. Mboten kuat kaji mboten napa-napa. Umroh nggih wajib. Saniki amanah-amanah nggih rada ruwet lho niki. Saniki amanah haji amanah jenengan titip amanah niku pinten juta saniki. 10 juta. 10 juta. Ning kono piye njajal? Mandekno arep mlebu tasreh niku 40 juta regane sampai 50 juta. Kok kene 10 juta niku dilakokne apa ora? Dilakoni napa? Napa mboten teng mriku niku? Sanuke ndak dilakokne dibaca kula saya mendapat amanah dari fulan si fulan, buang. Diwaca malih buang. Mboten saged mlebet teng tanah Arafah dereng dikatakan wukuf. Haji lek ra wukuf berarti ndak sah hajine. Amanah nggih ngoten. Sing dititipi ndak sampai meneng ning jerone tanah Arafah berarti yo ndak wukuf jenenge. Apa maneh wong sita nggawa 50 nggawa 60. Nek ning kono rumete lek wonge wis kaji. Ya jan, manut yo syaraté wong batal kaji kuwi yo wis kaji. Lek rung kaji yo ndak iso. Ngoten. Dadi ngrekaos sakniki ngrekaos. Aku wis tak sarane anggo umroh kan saged. Saged ping pinten sedina iso ping 4. Berarti iso ngumrohne wong 4 sedina. Ning kono 6 dina, berarti iso ngumrohne wong 24. Kan angsal lek umroh. Golek konjot golek mikot. Kaji kan bener saged kedah aku kok sepisan setahun. Ngoten. Jajal lek wong akeh piye, wong mboten angsal bolak-balik. Maksudnya sana mesti diwaca ngene. Kula miring-miring ya enten diwaca ngoten niku. Maca saya mendapat amanah dari fulan bin fulan. Gua ganti maca sitoke neh, gek ngono ra mlebu jero Arafah. Ning jabane Arafah. Sakniki tasreh niku sing saged mlebet teng wukuf niku regane 40 juta sampai 50 juta.
Terus neng kene mik 10 juta. Dibayarne wonge pirang juta, engko paling 4 juta. 4 juta piye wonge ra iso mlebu. Nggih. Monggo umroh mawon. Sing kira-kira mboten nutut daftar haji aja. Alah aku sok ganti amanahne anakku wae ora oleh. Sik sehat wis muni ngono. Terus monggo kita nyelengi mumpung sik enom nggih. Golek sing sangang dino wae murah. Ora sing 16 dino. Nek sing 16 dino sakniki sekitar 42,5 atau 43. Zaman kula nika tasik 37,5 sing 16 dino. Tapi nggih komplit iso arba'in ngoten. Teng Madinah 8, teng Mekah itu ngoten. Soalnya kan kagem perjalanan kan malih 14 hari. Atau 6 dino neng Mekah. Sing cicek ae sing golek 4 dino. Nanti 4 dino 8 dino sing 2 dino digawe PP numpak pesawat. Mboten napa-napa sing penting wis mubeng Ka'bah wis to tawaf sowan Kanjeng Nabi dan sebagainya. Monggo nggih mugi-mugi kita sedaya bareng-bareng donga kanthi lantaran maos rotib, kanthi lantaran maos Asmaul Husna, kanthi lantaran maos Al-Waqiah, mugi-mugi dening Allah Subhanahu wa taala diparingi tiap sowan dateng makom Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sowan dateng Masjidil Haram. Amin amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Syiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali muqtahimi. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasid waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin sallallahu rabbuna 'alan nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Barokah Fatihah, mugi-mugi keluarga kita ingkang sah menika lagi nandang gerah, lagi nandang kerupekan, mugi-mugi dening Allah dipun paringi kejembaran, lan dipun angkat penyakitipun dening Allah Subhanahu wa taala. Khususipun kanca kita nggih menika Pak Santo ingkang saah menika lagi nandang gerah, mugi-mugi ingkang saged gabung kalian kita sedaya bisifa'il Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Akhirul kalam bila taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu, nggih, sing Rebo wis pun apal teng Mbah Abu, Pak Halim, Pak Joko, mugi-mugi kita